Kresna sinayang manggelung mintonaken dewe kramanira. Ora guyu, aku ora guyu. Lah sapa sing ora guyu karo kelakuanmu kaya ngono kuwi lho. Kowe iki nganggo training ora krasa nggon lakang suwek bareng. Mula kok tak nggo mlayu kok surane tuk-tuk-tuk-tuk. Ben, arep suwek kabeh mbok ben. Ora lega senengane ku nek nganti ora ketemu karo bapakku. Wani karo aku. Sing tak wedeni apamu? Wani tenan, mati dereng aku ya. Mesti ngono. Kresna iki nek perang mesti ngono kuwi. Wani karo aku. Wani tenan. Mati dereng aku. Lunga.